Ndak rene iki motoran dhewe ya to, Mbak? Nggih lho, Mas. Kula kademen e. Kademen. Mbok ora mancing-mancing neh. Ket mau arep dijak ora gelem. Aku ki omong-omong, aku meng ngomongke kahananku mau numpak motor dhewe ki jebulane tekan kene adem banget. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Mbok menawa ketemu pun anu kagungan garwa napa sampun peputra? Alhamdulillah dereng. Dereng napa? Dereng dereng dua-duanya. Oh, nggih. Monggo. Saged. Lha tak tawake jenengan mbok menawa entuk jodoh saka nggogek kene kok ya ora. Aduh. Iya. Terima kasih. Bersama sami-sami. Bersama widodari Kayangan Surdaya sing kae. Kayangan mana? Surdaya. Surdaya. Nek aku. Jenengan kayangan Swarga Dana. Lah bedane apa kuwi? Nek Surdaya ki nggone Betari Durga. Nek Swarga Dana kuwi nggone Bathara Brahma. Oh. Apik endi kira-kira? Apik apik sing anu, Mbak, ketoke apik sing Surdaya, apik sing Surdaya. Melu ra? Ayo ning Surdaya wae. Moh aku nek karo kowe. Oh wis. Barcode-ku Sanggulmu ukur pira, Mbak? L. L. Nggih. Oh, ora nomor to nek sanggul iki. Ora ada S, M, L, XL, XXL. Sumpah nggih ta, Bu? Oh. Sesuk tak tukokne sing double XL. Kabotan buri. Lah ora apa-apa mbangane kabotan ngarep. Ayo, Mbak. Datan kingga. Nah. Mas, engko nek ketelisipan. Lah punika to giaran seni reog dodot Gunung Kidul. Para besna smara bangun. kaya dinayan abot iso dadi enteng. Matur nuwun. Diselehke jarane selak nguyuh kuwi jarane. Iya, Mak. Jaranke pangki nek nguyuh metu mboyok lho, Nok. Apa iya? Heeh. Ora kok iso to arane nguyuh metu mboyok. Ayo pikiran dhewe nak. Iya, matur sembah nuwun. Heeh. Iki mau kesenian apa, Mak? Iki mau kesenian rong babak, sak babak mau reog dodok cara Gunung Kidulan. Oh iya. Heeh. Dikolaboraseke karo Jathilan. Oh iya. Heeh. Apa jathilane? Ansor Pranesa ki mau. Iya, heeh. Nek kuda Pranesa kae rak saka Gamping. Heeh. Nek Ansor Pranesa saka Ngenjet. Wah. Saka Gunung Kidul kono. Ya iki ya bocah-bocah kanca-kancane awake dhewe. Oh lah iya. Heeh. Sowan mrene meneh ya Nok sing ping 3 iki. Iya, alhamdulillah Mak ya. Heeh. Iki sasine mangsane mangsa ketiga. Heeh. Mula angine ya rada gedhem. Iya. Angine jan sak kowe-kowe. Ha iya. Ning kowe kanginana ya mesa kukuh bakuh. Wong kowe iki pentolane sinden. Wah iya. Kanca-kancamu ki nek ana angin gedhe do wis do ora kuwatir. Mergo gondelan boyokmu wae wis padha kukuh bakuh no. Oh iya. Piye matamu wis mari? Apa? Karo anake kok matak-matake to. Mripatmu wis mak. Wis. Wajan aku kena tolak sarike gawangan buta iki apa, Mak? Mah dadi kaya Prabu Niwata Kaca. Nah, ya sesuk neh sing ati-ati. Iya. Nek kira-kira arep turu ki aja sing nggon kebak coro. Wah. Aku wis golek nggon sing ora ning corone, ning corone sing ngetutke, Mak ketoke. Santai ae kowe dikawal. Kowe dikawal karo garwamu kok. Wah, iya. Neng kowe ya aja njur ora wani macem-macem. Ah, ngapa? Kowe iki ya kudu totalitas, kudu profesionalitas. Nek neng panggung ki milik bersama. Oh iya. Nek ana sing gelem ya Mas. Ya. Sowan neng Gogik nok. Wah, jan nek neng kene iki wis kaya mayang neng omahe dhewe. Oh iya. Tahun ngarep ya wis dicorek tanggale mau ya wis tak DP panitia. Kowe iki kewalik DP kudune kowe sing di DP. Wah, nek aku jemput bola kok nok. Iya. Mbangano keliya. Iya, matur sembah nuwun. Nah, jan matur nuwun banget iki sowan mrene awake dhewe sak kanca dipercaya nok. Ya. Nek adat saben ki sindene 7 ning iki sing siji ndilalae nembe nampa pacobane Gusti. Iya. Mbak Yoga sing daleme Magelang kono ki garwane nembe bar dioperasi. Oh iya, Mak. Heeh. Wah, ya nderek prihatin kuwi ya rombongane awake dhewe kuwi ya kancane dhewe. Heeh. Ya muga enggal pinaringan kesarasan, enggal pinaringan kesehatan ya Mama ya. Heeh, Nak, amin. Dongamu wong kowe iki dongamu mandi mergo kowe iki sinden sing urung tau kambon lanangan. Jan. Matur nuwun. Melu mangayu bagya awit wis kasembatan warga masyarakat ing dusun Gogik kene nindake adat sarta tradisine saparan utawa merti dusun lho. Ya. Ana ing taun 2026 iki. Ya. Melu mangayu bagya sartane ndedonga kunjuk warga masyarakat tak suwunke ngersane Gusti Allah. Ya. Sakpungkure nindakake merti dusun saparan iki warga masyarakat Gogik tansah pinaringana sehat bagas waras ayom ayem tata titi tentrem ora ana alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Kabeh wargane guyub rukun sentosa membangun kemajuan bersama, gayuh kamukten, gayuh mukti, Gayuh katentreman, gayuh guyub rukun no. Amin, Mak. Iya. Para among kisma ingkang mapan ana ing Tegal Kepanasan, ingkang para-para petani tandurane bisa dukut sewu tuwa ngrembaka panene melimpah hasile apik kabeh Allahumma. Amin. Sri Semara bumi semulur nggone ngayomi warga masyarakat lan Gusti Allah tansah paring kemudahan, Gusti Allah tansah paring ganjaran gangsar ora ana alangan sewiji apa nggone ngupadi pangupa jiwa. Ya. Ki ya melu mangayu bagya. Ngopo? Mas Dodi taun wingi isih ijen, Ya. taun iki alhamdulillah weh aku wis duwe Mbak Yu. Wah iya. Mas Dodi to, Mak. Heeh. Ah ya gumunku kok rabi ora kabar-kabar. Semelang lehku nyumbang ming selawe ngono apa kepiye? Iya. Melu mangayu bagya. Ya, manten anyar. Iya manten anyar ngono. Iya. Muga yoga enggal pinaringan putra utawa golek kencana ingkang bisa tata jalma. Ya, amin, Mak. Heeh. Matur nuwun Mas Bima, aku mau teko kene iki sore. Iya. Nek jano aku ki arep tekan kene esuk, Nduk. Iya. Ning kok kowe tekan kene sore sebabe apa? Lah kuwi asistenku kuwi sing ngendang kuwi kudu mulih. Lah ngopo? HP-ne keri. Arang dhek iki nek HP-ne keri ning omah iki sumelang bojone muring-muring ngono apa kepiye aku ya gumun. Ya ya dhek ora ora tenang nek ninggal HP ning omah kuwi. Iya. Wis ben toke wae sak polah-polahe kok karepku kuwi. Iya. Matur nuwun ki mau ya wis jagongan ning omah mburi kono. Iya. Nek nang kene pokoke disugata pokoke kanca-kanca kopen kabeh, Nduk. Ya mesti lawe ya daging. Iya. Full protein, Mak ya. Heeh. Nganti sing mayang awan mau jan. Iya. Apik tenan mau. Iya. Ning iki sewengi iki terus pasif. Lah ngopo? Kemempengen le mayang. Ya ora apa-apa kuwi totalitas leladi nindakake laku dharma kunjuk warga masyarakat nggoge. Heeh. Dongane kang pungkasan ya, Nduk. Ya. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek cemplung kedung kendang kentir kali bengawan keseruan bersilang musna kecocok-cocok tunggak kayu danalaya tulak sawan baliya nyang Dalan. Sedaya warga masyarakat tansah pinaringan ayom-ayem tata titi tentrem boten manggalangan setunggal menapa Allahumma. Amin. Ana ingkang nandang lara nandang sakit diparingi nembe diparingi pacoban wujud penyakit kadas kurap gatal jamur lan sak panunggalane bar ditanggapke wayangan taun iki ya bengi iki diangkat penyakite mung kari sehat bagas waras ya Allahumma. Amin. Wong lara kuwi tambane gampang paribasan tapur injet mampet brudul ngopet kinsep sawuri sarem lerem tuncepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora Doyan. Matur nuwun mung karya Basukina. Ya, Mak. Heeh. Ya, ndedonga. Heeh. Tetembangan. Ndedonga wis katur. Ya, iki sindene ana wajah-wajah baru. Oh ya. Dikenalke. Heeh. Dikenalke ning ya kosike, le ngenalke ya karo ditokke suarane no. Oh ya. Wah, jan aku kok ketok le temonjo karo sing cerak dalang iki no. Wah iya. Heeh. Kowe ora ora waton to, Mak. Waton piye nek nang panggung ngene iki milik umum iki tak omong. Iya. Lah ya arep kowe ora gelem kae. Iya. Sapa sing gagas nek kowe gelem? Iya. Heeh, wah nyarengi tumuruning kanugrahan bakso. Iya. Ah jan. Sing sing niku anu Pak, baksone cilik-cilik mawon. Sing saking mriki nomor 2 iki baksone cilik-cilik wae. Ha ngopo? Engko ndak ngebak-baki nggon ayo to. Iya. Lah ngopo? Ah wong rono-rono nggawa. Ayo Mbak, sapa asmane? Ya, Sugeng dalu Mbak, sing cerak dalang. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, wajan aku kok gemeter weruh panjenengan nyepeng mik. Kenapa toh kok gemetar? Nyekel mik niku ngene ora kok ngene, Mbak. Aku isane ngene, Mas. Oh, ya alhamdulillah. Ya apa sing kam panjenengan iso? Apa sing panjenengan iso ya tindakno. Iya. Nggih. Asmane sinten Nggih, panjenengan? derek nepangaken kula Endah Wasita. Mbak Endah Wasita. Nggih. Ah, Wasita. Lho nek ilat Jawa ki huruf A diwaca O. Moh. Moh. Aku gelem e. Ah. Iki ketoke iki sinden sing isih terselamatkan ora dikontaminasi wiyaga. Lah apa-apa moh nek. Omah moh mah mok cacahke pakan sisan kula. Ketoke ora ono sing gelem menularkan virus ke aku kok. Ora, dasare panjenengan iki wis kebal, Mbak. Nggih. Iya, Mbak Endah Wasita. Heeh. Daleme pundi panjenengan? Kula minggir Sleman. Minggir Sleman. Oh iya. Mula panjenengan iki tindak rene iki motoran dhewe ya to, Mbak? Nggih lho, Mas. Kula kademen e. Kademen. Mbok ora mancing-mancing neh. Ket mau arep dijak ora gelem. Aku ki omong-omong, aku meng ngomongke kahananku mau numpak motor dhewe ki jebulane tekan kene adem banget. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Mbok menawa ketemu pun anu kagungan garwa napa sampun peputra? Alhamdulillah dereng. Dereng napa? Dereng dereng dua-duanya. Oh, nggih. Monggo. Kok Saged. monggo? Lah tak tawake jenengan mbok menawa entuk jodoh saka nggogek kene kok ya ora. Aduh. Iya. Tembangke anu, Mbak. Sinom Parijata menika kelangenanipun almarhumah Ibu Manten. Ya. Iki wajib ditokke saben taun wayangan, Nduk. Oh iya, wis ora iso lali. Ora bakalan lali. Iya. Tak krungu suwantenipun jenengan, Mbak. Mbok menawi saged ngresepaken tias tuwin damel tentreming manah. Iya. Karo nggo tombo kesel ya, Mak ya. Heeh, mangga Mbak Endah. Ah, sinden kok le ngadi-adi njaluk kopi barang. Iya. Lah ora apa-apa mbok menawa yo nggo cegah lek kok, Mak. Nek kopi iki nek gur diombe iku ora iso marake melek. Lah ben parake Nggo raup. Iya. Mripate ditetesi kopi kuwi genah melek pirang-pirang dina. Iya. Heeh. Enggak, Mbak. Setyane kelakon. Panembahan seno ati. Pancen gambangane Pak Demo saka Randusari kono kuwi nyenengake, Nduk. Iya. Wah, jan. Coba engko tak kone gambang pas perang kae gambang trok. Oh, wae. Apa ya iso, apa ya kelakon. Weh lah, nek wis diniati iki apa-apa mesti kasembatan. Ya. Nyatane warga masyarakat kene iki le nimbali awake dhewe ora dadak rawuh ning omah. Ya. Mung lantaran telepon, lantaran WA wae wis awake dhewe iso tekan kene, bakune padha le percaya, Nduk. Iya. Ya mung sing kajibah panitia ta niki rada gelo. Ah ngopo? Lah mergo le ora Mas Dodi sing mrenggake kok ngejak rawuh nang omahe dhewe kono ngendika ora sah. Mergane ngerti niate mung arep jajan. Wae. Oh jajan ki ya ora ana klerune kok. Lah iya Mas Dodi kuwi kaya Sajake ngeman nek jajan ki nek. Iya. Heeh. Prayogane rak ya digilir to, Nduk. Apane? Sindene sing nembang ki lho. Oh iya. Aja Mbak Endah terus ben kabeh ya nyuwara. Ya. Ayo, Mbak. Sapa kiwane kuwi Mbak Okta? Wah, jan. Ki sinden jan temonjo iki, Nduk. Ngopo? Waduh. Suarane seru banget karang tandone angin semono gedene kaya. Iya. Kurang nggawa tandon aku ki. Lah kuwi speaker nggo dhewe kuwi. Mbak Okta. Iki ki kudu speaker ya. Lah apa? Iki bantal penghangat tubuh. Oh, muni wae gajih kaya ngono. Lah ya memang fungsine iki nggo penghangat tubuh. Lah bener, mula aku ora kademen. Iya. Ora kademen kok mripate iso kena virus. Kowe iki wingi ya, Mas. Lah lah ya wingi oke isih. Wis mari. Isih tak bahas. Wong fotone isih terpampang nyata kok. Do sia-sia iki. Sesuk arep tak nggo pamflet. Angger sinden aku ngejak jenengan nggon pamflet arep tak kei foto njero gede banget ngono. Kurang ajar. Lah nek ditekoni lah niku mripate kenging napa? Ngono piye? Kecipratan. Kecipratan apa? Tirta Komondan. Ayo. Tokno suaramu, Mbak. Ya. Kepati amar suti malam Senin dosa nggoge pancen rame. Iya iya. Iya iya. Rame-rame yo. Sudane malan nafsu. Mike kekno kiwamu, Mbak. Kuwi men nyuwara men ora gur pringas-pringis wae kuwi. Iya. Ora sia-sia karo sinden kuwi ora. Ya tak tresnani kok. Iya. Ya gur aku Mau mangap lho aku. mangap ki nadaya apa? Ya maksudnya aku nyuwara ngono lho, mangsane turu. Nyuwara nek aku krungu suaramu. Wong ketitik ya gur turu. Turu Ngono ning ya. mangap aku ki. Mas. Kok nek ketiban cecak. Kok nek guyuan coro kuwi mau terus mripate dadi sak biji gelem kowe. Iya. Kaya Mbak Okta kok ndak. Iya. Nek sampean umpama kuyuan coro paningale ya ora dadi sak biji. Lah terus Terus manike dadi putih. iya. Heeh, ya Mbak Niken iki asmane no. Oh iya. Kowe iki anu kagungan garwa urung Mbak sakniki Mbak? Dereng. Lah kok dereng? Lah dereng kok. Ya mergo sampean selerane dhuwur kok ya. Ana golek jodoh kok spek nabi iki. Wah iya. Mboten. Mboten. Karepe lho. sing sugih, sregep ngibadah. Kuwi kuwi ora ana menungsa lumrah sing Mboten. ya ana wong sugih apa wong sugih bandane sregep ngibadah kuwi mesti ana alane sing digolek karepe kok. Kula iki padose niku sing penting niku pribadine. Oh. Ki munafik ora iki? Oh, saestu mobil pribadi, Wo. rumah pribadi. Ora tenan. Oh iki sampean ki wis sugih, golek bojo ki kepara sing nuwun sewu sing wong ora duwe. Iya. Kepara tok openi tok angkat derajate, tok openi bandamu sepirangan ngehno bojomu kon ngurusi aset-asetmu. Oh wong sugih wis gelem nampa PKH kok jenengan ki ora. Ya ora apa-apa jenenge dibantu ki ora kena ditolak. Iya. Kan wajib menerima santunan nek kaya aku ki. Lho golonganmu apa? Termasuk apa? Nek PKH ki ya program keluarga harapan ki sing membutuhkan. Lah jenengan ki sugih, mobil we loro wisan. Lah nek rak ya butuh. Butuh ngapa? Butuh dinafkahi. Muni wae pekne rondo ngono kok. Iya, terusno, Mbak. Pira Iki nek ora dites siji-siji aku ora marem. Oh iya. Coba. Saka Mbak Endah. Wah. E e a e a o e a e e a e o o o o. Ah. Iya. Tok sambungke ora apa-apa nek aku rak cengkokku dhewe. Ya. Ya. Piye Mas? E e a e a o e a. Ya. E e a e. Munggah. Ah. Ah. Aku dhewe ya ora tekan. Karang aku agi gedhe kok nok iki nok. Wah. Suaraku iki lho. Lek lek jenengan lek nyonton iki kurang pas ngono lho. Ah, lah ya wis tak pas kene jenengan obah wae pola wae kok. Marata. Ndang ejone. Heeh. Wis lulus, lulus. Ngono-ngono kae tak anggap lulus karang panjenengan menika awis-awis kempal kalian kanca-kanca iki. Ya. Jali sing apa Mbak Niken nyoba. Ya. Suarane isih ora kae. Isih. Wong aku mau reti nyuwarani sing ngempul kuwi. Ya. E e a e. Ya. 100 ya. 100 obak. Wis sugih meso njaluk saweran nek cara aku isin. Ora, ora ndek isin aku. Penting duit tok. Oh alah Mbak, Mbak niat kok kaya ngono. Mula latihan ora menyang. Iya. Lagi ijen pisan lho aku ki menyang terus lho. Obak. Latihan kok sing mangkat gur sing pinter-pinter. Iya. E e a e. Ya. Terlatih pita suarane Mbak Niken kuwi. Ya, Karang kuwi ki nyeniman wis ket SMP. Ya, kiwane. Ya. Mau wis WA aku, Dik. Engko nek sinom mari jatra sing e e ya e aku ya. Aku wis sumbar ayo tak rungokke kridamu. Wingi waras ora njaluk neko-neko. Oh alah. Oh alah. Terus liyane sinden Piyai Putri ki suarane rak ya injing wis tak kenal. Lah kok dheke Oh alah. Karepe arep niru suwantene Bu Candra ning antep-antepe. Ya. Nang kowe mah dadi Candra mawa kucing saba jaratan. Iya. Au. E e ya e. Ya, coba. Kudu kudu lanyah iki. Ya. E e ya e a o e a e e a e o a. Oh, ya Allah landunge suarane Mbak Via. Eh. Iki tok alem dhewe. Lah iya lah sapa maneh? Ya ngalah, ora ana sing alem dialem dhewe. Wong kowe iki swara dhuwur ora candhak kok. Karepe kok gorene ngisor terus ora. Ah. Iya. E e a e a o e a kudune rak semono lah kok. E e a e. Iya, matur nuwun Mbak Via. Iki sinden-sinden rumangsaku kok do kegawa logate cah tepus kae to, Nok. Iya. Monggo cahe ora melu kok logate katut gitu. Iya. Iki do ngapa to iki cah kok do kesenengan kene aku, Mas. Ya, teruske. Sapa sing teruske, Pak? Mbak Okta meneh. Oh iya. Orang iki sinden gedhi kok. Iya. Oma. Ayo. Apa? Oh, lah tak kira nek arep kaya drembombok kae mau. Ngapa? Eh. Drembobok meneh. Mbak Putri, kae jenenge Mbak Putri kok. Mbak Putri. Oh nggih. Lho, aja percaya jare. Wong KTP-ne kuwi kok. Ya, entekno, Mbak. Ama Kelangenane almarhumah ibu wis diaturke no. Ya, ya ya engko ya pisungsung donga. Heeh, mengko nek arep bubar limbukan. Ya, ya ki ngemeni wektu. Heeh. Mbak Niken ben ngadeg tetembangan iki tak jipuk saka sing tengah kok, Nduk. Oh ya. Lah ngopo? Mbak Niken ki ora jero soalé. Kaya neng kali neng tengah jero barang. Ayo Mbak ngadeg. Sepoti ora, kuwi nek ora sepoti nesu-nesu kuwi. Jeruk garot adone. Wis setaun lawase ora ketemu. Eling-eling samare samono. Nah, Piye lho olehmu nyepoti Ngopo? kuwi mau? Lah ngopo? Kok tunggone kok dileboni ra kena. Ora cocok kuwi lagune ngono kuwi. Nek padha-padha larasane, kuwi iki ngarepe ya ndase iki tembang apa wae. Nek padha-padha larasane iki engko ki awake tekan buntute iki iso nganggo theke liyane. Ya ora iso, ndase mlebu, awake ora mlebu ya. Lah iki mau wis kok. Lagune mau kan nek Oh. pucuke tok kan ya ora apik to. Ngomonganmu kok suwe-suwe kok le ngelarani ati. Lah aja sok meksa nek udunggone iki lagune iki ora kena dicampur-campur. Aku ki ora meksa. Aku iki Ayo larasane padha mula ya tak lebokke wae jeruk garut aduh Dik manis rasane. Wis setahun lawase ora ketemu. Aku ora masuk wae. Wis setahun lawase ora ketemu, wis setahun lawase ora ngrasake jeruk garut sing manis rasane. Nyambung. Otak dipakai nak, anu Mbak. Iya. Wong kae iki penere kae iki mbok dimu to nak-nak. Iya. Kualat. Kualat ya men. Iya. Nggih, menika ngaturaken sugeng dalu konjuk Bapak Ibu pamirsa menika warga Gogek Gogek Girirejo Ngablak Ngablak Kabupaten Magelang. Nggih. Ugi para pamirsa live streaming. Oh iki bintang tamune iki nak. Oh, ora. Tak kira nek arep joget kok ya. Joklitik. Iya, kuwi koyo sesuk-esuk anu kae Mbak Niken. Napa? Sesuk-esuk kan joget gudril kae. Niki. Heeh, beliau. Pak Parjo kuwi joget gudril sesuk. Iya. Nek tancepan kae. Dongakno Mbak warga masyarakat Gogek. Sampean wis ping 3 iki rene. Pindho kula. Oh pindho ta? Nggih. Oh iya. Lah iya maksude ping 3 tahun sesuk ngono lho. Sesuk nggih. Napa genah tahun sesuk mriki meleh? Wis dicorek 18 Juli. Iya. Alhamdulillah nggih. Dinggo langganan. Iya. Mula kowe ora usah ngarep-arep bayaran akeh nek nang kene. Ah wis biasa. Walah. Mbok ora ngilang-ilangi ngono to, Mbak. Mboten napa-napa. Ya tak bayar akeh. Etok sithik dom sithik, etok akeh dom sithik. Nah. Watake tukang sunat ngono kuwi. Kok tukang sunat anggaran? Wah. Nek nang kene iki ngalap berkahe para pepunden pendahulu, para dalang-dalang wiwin biyen ke jaman Mbah Hadi Sugito ki wis menguasai kene, Mbak. Lah saiki awake dhewe kari neruske ngalap berkahe Mbah Gito. Oh iya. Ya mula kudu dilakoni sing tenanan. Nggih. Yoga-yoga aja do mbeler-mbeler. Iya. Entan payung. Bawani, Mbak. Nggih. Tembange Tembange menapa? Slendro wonten titipan saking sederek Jakarta. Apa Mak tembange, Mak? Tembange Sri Yuning. Sri Yuning. Nek bare sing Sri Yuni asik. Senengane Mas Senengane Aji. Si jerangkong kuwi apa? Mas Aji kena hawa adem saya kisut. Saya kisut, Pucet. Pucet. Suwe-suwe malih dadi jenglot kuwi kok. Iya. Sinebut Putri kang sulestyeng warni. Aku nyontoni ngono kok jebul duwe cakepan dhewe. Lah sing leres niku niku cakepane. Heh? Sing leres niki. Oh sing bener kuwi to? Nggih. Berarti aku salah. Salah. Lah aku mau muni piye? Sinebut. Salah sing bener kuwi mau. Yes. Cilik ngeyel. Kaya kaya reti-reti ya. Druhun, druhun. Jaya apa? Melinjo. Saru. Aku nesu karo kowe nek kaya ngono caramu. Nesu ya wis. Tintingen to, Mas. Males banget sih mbok sing profesional ngono lho. Angger diomongi anggarane gur ngalap berkah kok ora tenanan nek nyambut gawe iki. Jan, apa tak ganti rombongan wae ya? Aku kok suwe-suwe gemes aku. Iya. Kanca-kanca ki tak jak semangat ngono lho maksud iki. Nah. Kowe dhewe biring kok ngejak semangat. Sri Uning. Sri Uning Mas Tika Tuban. Sing seru le nembang. Aja kalah karo kompresor andul-andul. Andul-andul. Kalau istana boneka itu. Istana Balap. Heeh. Nano nino. Lah nek dicoloti rak ya andul-andul andul andul. Nek sing main Apa? sing nyolot okta ketoke ora iso mental munggah bablas blok. Bablas. Gembos. Wah, kompresornya terus rusak. Kalah pamor. Liyer. Biyen Labuh tresna prapteng layon. Nino Nino. Tak prat kang bejana gara. Ngebela. Bebela. Heh? Bebela. Lah aku mau muni piye? Ngebela. Lah iya si Sri Uning ki eneng Tuban mula terus dibel ngono lho Ya jaman ngebela. biyen ya ora ngono HP, ora iso ngebel. Lah iki iki tahun saiki kok. Wirat. Sing tahun biyen lho. Nek biyen ki ora model HP, Modele aji pameling. Nah, mula sok ndelok wayang. nek iki yo ndelokno Apa? Ora iki sapa iki wayang sapa iki? cange Nah, nek iki iki sapa iki? sengkuni Nah, iki sapa iki? wayang. Oh, modar. Ini rak wayang. Awe nyindani wayang karo wayange ra seneng kok. Aku nyindani gamelane ora wayange. Oh ya. Ngono to caramu? Iya. Ya, sesuk 50 wae kuwi. Oh ya. Bebela wiratmaya. Nano neno, aku Aku ora wani nuntun cakepan gak? Engko ndek cakepan dhewe kok, Dek. Iya. Ya keyakinane dhewe-dhewe ya. Iya. Aku yakin dhek ora yakin ngono ta maksudmu? Nah iya. Iya. Tan wurung sri uning gugur Nah, gongke. dadi kusumane ing bangsa. Cengkokmu kok apik sing ngajari sapa, Mbak? Kula ta? Heeh. Kok iso ndalangi ngono ya? Nek cengkok pedalangan iki sing iso ngajari ya Sri. Garap Sunda, Nduk. Iya. Ah, Digarap nek ngomong Sunda. ki sing genah ngono lho, senengane dipedhot-pedhot ra. Aku senenge ngono kuwi kok. Iya. Digarap napa niki? Sunda. Oh ya. Sunda. Mas Oke. lendut supaya ora menghisap apa-apa. Ngisap polusi. Lah, Lumpur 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 hisap. Iya. Ya, Sri Yuni. Sri Aning mesti katuben laku tresna lan sedaya hati. Kaya-kaya ngelingake Marang Raden Wirapaya kang prasetya anandeng prangeti. Sri Aning datang grahita kang rinepta kadange pribadi. Wiratmaya putranira sira lawe adipati Tuban. Yo ayo Sri Uning putrane ati mangsa pati nalika ing geni kabupahe madyaloka perang tanding lawan Pinajingga. Ah. Ah. Lah ngono kuwi ewang-ewang ana nyenggaki. Wong wiraswarane kuwi nek hawa adem ngene iki kalah karo kahanan, Mbak. Lah pripun? Hilang arah. Lah ora adem ya. Wiraswara sing enom kae lho, nek sing Pak Parjo kuwi pancen kuwi wah tabuh gong lah iya. Tenan aku saksi hidup. Iya. Anu tutukane slentem titis tenan kok niki. Wah, tenan, tenan. Kekerepen ya, Pak. Heeh. Selentrem selentrem kok nyacah. Mau pas menyuro patalan ki lho. Variasi kok ya garapane dhewe. Iya. Iya. Pas jantur Lah nggih. mengawan dalange mula terus migrain. Iya. Iki piye to ki ayak kerawitan janturan kok iso tekan gambir sawit. Iya. Kates. Ya. Katresnaning wiratmaya tinatiti 1 sampai 10 penjaiponge. Piro ya? 11. Lho, 11. Kepunjulen no. Kepunjulan kepiye ta? Keluwihen. Apane sing keluwihen nggo napa? Bocahe lho. Bocahe keluwihen apa ya? Lho, kae duta SKCK lho, Mbak. SKCK itu apa? Kok duta SKCK? Anda Kok iso? tidak tahu ya. Sesuk tanu dibuka Google. Ya. Mas Mojo Lendrut. Wah. Pancen keplakane luar biasa. Ya. Nek ning omah apa ya sok ngeplaki? Ora, dikeplaki kae malah. Oh, suami takut istri to. Oh, iya, mula terus ora iso muni eh. Yang mergo kuwi. Iya. Kates. Ya. Katresnaning wiratmaya tinapiti ning rara srune Kaya-kaya ngelingake. Senadyan wakasanira ning lena alapun negara. Cek, apik iki suwukane iki apik. Garapane kanca-kanca iki lho, Iki jos kudu disawer iki, sik. Asik. Sing disawer sing pundi? Tak sawer nek tasku enek duwite maksudnya. Oh, lah eneng ora. Ya. Melu pengen disawer. Sik sik rene mangi ngitung, mangi ngitung. Nah. Iki 10 ki sing dhisik dhewe muni. Iki Mas Pinto. Mas Pinto. 1000 ki sing munine lirih dhewe. Terus lah sitere ora muni ora usah dinehi. Iya. Terus sing caper ora usah dinehi. Ora. 2000 wae. Lho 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 lho. Oh ya wis bener berarti yoga gelem mangkat nek ning duwite. Ya wis. Berarti dengan ini aku wis iso membuktikan ngono lho, Mbak. Nek mereka sing tak jak rene iki ternyata perkir miskin. Nah, yo kenal rene yo golek duit apa golek apa. Eh, wis saru ngomong ke duit. Ya wis Sampun iki nggih. didum sakanane iki nyanyi nyanyi. Kiki enek lho 10, 15, 20, 24. Iki iso nggo nguyuh, iki iso nggo nguyuh ping 10. Iki ping 12 iki iso nggo nguyuh ping 12. Didum cah 12. Dalang kondang kok ditek kaya ngene. Lah nek sing ora kaya ngono neng rekening. Iya. Rekening mekar. Iya. Terima kasih, pun nggih. Matur nuwun, Mbak Pak Niken. Didum. Weh. Wes kecekel niku wis. Hati-hati kowe engko iso malih dadi tempe bengok neng pasar Paing lho kowe. Dicekel dekne, wis tenan. Iya. Nggo ragat paingan. Iya. Ah, jan. Kanca-kanca nyenengke, Nduk. Iya. Didom lho, ril, aril. Oh, lah, parti kucing. Camkan itu, didom. Iya. Dadekke. Aja malah nggo nyorek nomor. Iya. Mas, ora siji sing dirembuk iki ana nawala mengko tak wacane nek Mbak Yuku sing paling besar lelabuhannya. Oh iya. Besar perjuangannya. Sopo, Mak? Panjenengane Mbak Okta Salsabila. Ayo disepoti sing gayeng, disepoti sing regeng. Ler ler tandure. Tari semut, tari semut. Semut. Suwuk gerobak. Ya surah Piye to iki wis sing gayeng sepote sing gayeng. Lah ya iki gayeng roh roh kintel joget ya. Ora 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 guyon guyon. Kan aku joget. Heeh. Heeh, dadi gamelane kepiye-piye aku tetep iso jogeti ngono lho. Salaman sik. Salaman. Ah jan Mbak Yuku sing paling luar biasa Weh, iki. aku ki biasa di luar ya ora bagus. Nggih, selamat malam adikku sing bagus dhewe. Oh nggih. Selamat malam Mbak Yuku sing ayu dhewe. Alhamdulillah. Sehat to, Di? Alhamdulillah Mbak Yuku sing ayu dhewe nek dhewe. Moh aku ngono, aku wis dialem ngono lho. Aku ki wis berusaha percaya diri, dialem ki ben percaya diri, aja njuk ngono kuwi. Nggih, matur nuwun sampun. Hei, hei, hei. Dadi seniman, pelaku Piye? seni ku gak oleh sugetan. Heeh, terus Panjenengan nek ayu, ayu dhewe, nek dhewe. Kuwi tegese rak satu tidak ada yang menyamai panjenengan kuwi. Kudune bangga ayu dhewe, nek dhewe. Ha. Lah engko nek malah bingung nek kabeh padha karo aku sama kaya aku bingung panggungnya ora cukup. Ya bener ya, Mbak. Bener to, ya mula kuwi. Ya, Tak jenengan- dhewe wae. Jan ngentekke lah-lahan tenan kok. Iya. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nah, ngene lho semangat penonton iki aku seneng nek penontone semangat. Lah iya seneng penontonnya. Pripun, Pak? Woi, Heeh. aku Pak ngono wae ibu-ibu weh ngono kabeh lho. Ibu-ibu ya semangat kok. Kira-kira semangat bapak-bapak apa ibu-ibu tak tes. Lah kok sik Bu, kok sik Bu kudu menang ya Bu. Bapak-bapak pundi suarane? Wah, medeni war digruduk aku. Ibu-ibu. Weh, semangat toh. Nggih. Mboten ngantuk toh, Bu? Juas mantap istimewa. Mboten ngantuk karang ganjele mripat semene nggih. Weh, nggih ampun nggih, Bu. Nek ganjele sak aku ki mripate sepiro? Iya. Iya. Saya suruh ngapain di sini? Ya duduh apa gimana ngapa? Ya nembang kok Oh, sinden. nembang. Kuwi menghibur dan menembang. Oh iya, menembang. Enten Nawala ini. Ada Nawala ya. Nyuwun lagune Tombo Kangen kalian Setya Tuhu. Mm-mm. Saking Pak Hengki Gading Jimbaran. Mm-mm. Tetap semangat untuk Mas Dalang, pertahankan suara yang powerful. Alah napa to, Pak? Saya baleni suara yang apa? Powerful lho tulisannya. Walah lah suara powerful ngono kok dipamerke. Aku ngerti jalarane. Ngopo Ngopo? kok jenengan kuwi suarane iso powerful? Pakne apa? Mergane nganggo mic. Coba nek nganggo mic. Mergane nganggo mic kuwi iki nek ora nganggo mic ya ora apik suarane jenengan ki. Eh lah suaramu neng kene iso ngemprak-emprak ki mergo iki son entuk punggawa kuwi mic gawan sonku. Saiki coba tak tantang wong mau wis nyumbari aku kaya ngono tak tantang sak gede. Ora apa-apa, ora masalah. Ngene ngene Aku mikir jaluk tak piye? jaluk. Iya. No. Oh. Bawa Setya Tuhu ora nganggo mic. Ora usah nganggo mic ya. Heeh, eh. Ah, oh. Hei, aja. Bawa sik, aja dinamik. Heeh. Heeh. Oh, urung nyoba, urung nyoba. Eh, urung nyoba, urung nyoba. Ayo. Ayo. Dawa. Pamintaku. Pamintaku coba sik. Yo. Ayo. Ayo. Wes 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 nya nya. Heeh. Nya. Boleh. Heeh, ini mic-mu saya kembalikan. Heeh. Kok ndak? Nah. Wah. Oke, merdeka. Nek ngene iki krungu. Nggih ta, Bu? Heeh. Mula aja nyepelekke. Piye? Ya bener aku ki suarane iso rasa mergo sone ya seru ya apik. Sone ya seru ya apik. Ah, aku ya hooh ya jebul. Lah iya. Contone nek ra nggo mic mau ya malah bubar suaraku ya. Mah kaya bakul gorengan. Ya ora bakul gorengan kok bengak-bengok iki, Cuk. Lah nek le dodol ning tengah tlaga. Mosok ya ngene iki iki. Lah ya ngono wae ya apik. Nek gorengan kok ya elek to. Pamin. Lah apa gembus apa piye nek ora gorengan? Aku ya termasuk gorengan lho. Lah kan ono sing dikukus gembus kukus. Kok sik nek iki jujur li aku rong tau nemoni gembus kukus. Mula dolan nyanggon aku. Ngapa? Artone gembus. Gembus kukus. Oh. Nah, aku seneng iki dibacem soalnya ono legi-legine ngono. Oh, kuwi ora legi kuwi. Lah piye? Semu prengi-prengi piye? Mbuh. Pamintaku. Ya. Wah. Alon-alon nggih Mas, pilek e. Ora apa-apa. Ning aja nek nyerot amit sewu nyerot aja aja di mic ya. Coba apa piye, jajal? Oh. Nimasita asih. Piye Pak Mardi suarane Mbak Okta piye? Jos. Satu kata jos. Nek apik ya nyawer to, Pak. Ah. Lah rak tenan. Kuwi bagiane yoga-yoga wis dikorupsi nggo nyawer. Wah, lah iki. Iki lho, iki saka Piye? jenengan mau. Heeh. Iki nggo nguyuh pisan. Heeh. Lah iso bae. Ya Pak tak balekke engko tak aku tuku gorengan tuku dhewe wae. Atut runtut Tansah rerun tunggan. ing sarimen. Wis batin aku sumpah. Sarina. Ing sarina sawah ngene. Jan. Sanggulmu ukur pira, Mbak? L. L. Nggih. Oh, ora nomor to nek sanggul iki. Ora ada S M L XL XXL. Sumpah nggih to, Bu? Heeh. Sesuk tak tukokne sing double XL. Ini kabotan buri. Lah ora apa-apa mbangane kabotan ngarep. Ayo, Mbak. Datan kingga. Datan kingkang serempet. T. Lamun Lamun aduh caketing ati yen cedhak tansah mulat. Sigra iya. Sida asih. Ngene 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 ngene. Waduh, Dedek, nang kene iki ya piye suaraku? Lah kuwi ben padha pusat. Iya. Duh, carane kepiye kuwi? Carane kepiye? Tutoriale barang. Tu. Tu, tu. Lambene kudu Nyuwara karo ambekan. Nek biasane nek nyuwara ambekane ditahan to. Dadi kuwi tu. Ya, apa? ora apik, ora apik tenan. Iya. Tuh. Pindho mimi. Monggo. Ayo Nimas bareng. Sik. Sik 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 sik. Kowe wedok kok ayo Nimas sih? Kan aku nyanyi sesuai liriknya aja. Ya ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib. Wajibe wajib. Nah ya. Wajib. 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 Wis wis ndak kolu lambemu. Aku manut jenengan lho. Sida. Sida Asep. Ya. Oh lali ya Mas aku. Sida Asep bebrayan. Iya, Sida Asep. Sing ati-ati jenengan ki anggere nek truk utawa mobil liwat kok bleng pikirane. Oh, lah Lah iya. iki mau ora barengi mobil liwat kae mau to terus. Apa? Apa sak bangsa, apa sak bangsa mobil tenan kowe? Weh, Sak bangsa Fuso apa? aku ki sebangsa Tosa jane. Oh, malah. Nek ngono bane telu. Ora ya. Loro. Lah ya mburi loro, ngarep loro. Cek mburi iki ngendi? Ya mbah golekno dhewe. Oh iya, engko tak golekane, engko tak kirimi fotone. Setya Tuhu engko nyang dangdutke tombo kangen. Oh iya, ya diaturke ya, Ma. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki bebasane batang kepapak kebon sumunan handika pangayomanku lahir batin wis nyata mangsa andika samune kurang rana tandha yakti paseksene rika lane cerot ngimpi urung Rasa kangen wis bisa mari. Matur nuwun. Eh, sik, sik, sik. Karena Anda nembangnya bagus, saya Ya. sawer. Sawer. Via transfer. Oh, tenan ora? Tenan di barcode krismu. Tenan ora? Oh, anggepe aku nek omong ki kapan tau temen. Oh, Eh, ngono kapan ta. tau ngapusi. Oh ngono tenan iki. Iya, saya tak login sik. Wah. Iki tenan aku ora goroh. Ndi? Tapi aku ora duwe sinyal. Lah ora ndek sinyal rak mlebune iso sesuk. Titip. Transfer kok titip. Ya ora iso transfer kok titip. Transfer kok titip. Lah iya ya. Iya. Cepet iki tak skene. Heeh. Tak skene aja nggo. Iya. Ora iso login. Ora iso login. Ora iso login. Wah, ngono kok. Iya. Tak tetringi neh ngono kok ora iso. Wis kobong wis gampang. Ah ya wis. Kobong iki hangus iki voucherku. Ora apa-apa, urung rezekimu. Urung berarti. rezekiku berarti ya wis alhamdulillah. Iki rezekine, iki rezekine Mbak Putri kok. Oh iya. Weh iso e. Iso ta? Wis iso e. Ya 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 ngene ngene ngene. Lho. Nanti nanti nanti. Nanti bar cerotmu, barcode-mu. Barcode. Heeh. Barcode, heeh. Cepet kok suwan kowe iki iso nganggo HP ora to? Ora iso e. Ora iso nggo HP. Terus nggo abrak apa HP-mu? Heeh. Oh, alah. Sinden payu larang kok ora gablek paketan. Duwe sumpah demi Allah deloke lho sinyalku R. R iki sinyal apa? Embo demi Allah. Aja sok kulino sumpah ngono kuwi. Rip. Ya wis urung. Oh, eh ya. Ah. Wah iki iki mang meneh dhewe iki kok. Urung urung rezekimu. Urung rezekiku iki jan wah. Kobong. Kobong ke Bapak Ibu sak menika dur presipun kobong. Ya, Mbak. Mbak Endah ya. Mbak Endah diaturi ngadeg karo Mbak Uwia. Oh iya. Mbak Via, Mbak Alfiana Saputri nduk, komplite jenenge kuwi. Ya, karo Mbak Endah Wasita. Heeh. Sepate apa, Mak? Ja padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel. Yang bergawe karo seneng ana ta jabatan dadi tanggane sing Ya, terima kasih. Bersama sami-sami. Bersama widodari Kayangan Surdaya sing kae. Kayangan mana? Surdaya. Surdaya. Nek aku, nek aku. Jenengan kayangan Swarga Dahana. Lah bedane apa kuwi? Nek Surdaya ki nggone Betari Durga. Nek Swarga Dahana kuwi nggone Bathara Brahma. Oh. Apik endi kira-kira? Apik apik sing anu, Mbak, ketoke apik sing Surdaya, apik sing Surdaya. Melu ra? Ayo ning Surdaya wae. Moh aku nek karo kowe. Oh wis. Barcode kula pun siap lho, Mas. Ayo, ayo nembang sik. Nembang sik wong urung nyambut Nggon aku gawe. kok titipke nggonamu ya. Ya engko tak kei cash ya. Ya. Eh, apa aku wis salar-salar arep menehi kowe apa piye? Lah jarene saben eneng sing maju nyanyi Lho ayo duga-duga. dibarkot. Duga-duga tepo-tepo sapa wonge. Ngono lho. Aja terus kepedean kowe. Ya. Apa Mbak Niki Niken mau? ya seksine ibu-ibu ro bapak-bapak teng mriki lho. Nggih to wau nggih. Bu. Jenengan ki. Lah kula ora ngejak kan dadi seksi kok ngapa? Ngayal kowe iki. Ora ngayal ora entuk pulian. Iya. Tembange caping gunung. Iya. Dibawani cah loro. Iya. Lah iya. Niki enten panyumunan niki wau. Kembang rawe saka lekmu ngono. Aku wis hafal kok. Iya. Lah niki sing nyuwun sinten? Non, Sing nyuwun sinten? jeneng ingsun. Wis ora apa-apa. Engko ki aku wis siap barcode. Tenang wae. Santai wae. Ya, ya. Heeh, ya. Sinten riyen? Jenengan riyen, Mbak. Kok nek kae engko ndak. Iya. Nyetater sik ya, Mas. Iya. Mbok menawa busine ngupil. Tak krupuk tak resikane. Iso to? Saben mangga. Saben bengi Ngupil nyapa. Nyawang. Ya, konange kae widodari kayangan Surdaya. Heeh. Karo jeng Weh weh weh. Jenggleng, ah? Konang. Nganggo penrul, nganggo penrul. Gah, Lah ngopo? dandan ayu-ayu kok ditutupi. Eh, apik nek nganggo penrul lho. Nganggo topeng apik lho. Kowe Ayune kaya ngene kok. Oh, sing ngomong sing ngom, wong semene iki sing ngomong kowe ayu ku ya gur kowe dhewe. Oh ngono. Heeh. Nesu, nesu. Pak, yo. Ah, jan wis. Yen Muhammad. Ya, Mbak Via. Lha ya kowe kuwi mah. Ya. Yen memajang mung karo jeno Tulun nak gendang gendang kulun nak gendang gendang. kuning. Ora nyolot kowe. Baleni. Oh ya. Oh. Arep nencang-encang. Wah. Ayo. Ya. Ketak gendang gendang dulu tak gendang gendang. Dulu tak gendang gendang dulu tak gendang dulu tanda. Plak plam. Pletung pletung pletung. Pletung. Ki ayo. Wes kok kitiran. Eh. Mas Dodi, Mas Dodi ndi mau? Sesuk iki sing panggunge trap ki paling ora 50 cm wae ya, Mas. Lah ngopo ta? Ben nek Mbak Via jenggleng terus nubruk gambang. Iya. Aja wong wis tau kok. Ya dipindho men kacek. Iya. Ora. Heeh. Kembang. Ya, Mbak Endah. Kembang wae Tak gelang, tak wetan gelang. gunung. Detak. Apa kok kowe? Modal nyolot kok njaluk transferan. Eh, nyolot yo nganggo tenaga kok. Oh, ora. Jare sapa nyolot nganggo tenaga? Jareku. Ah, bayi wae iso nyolot. Ngger Ya didug. ora. Oh, iso wae angger didugang bapakne. Bapak macam apa itu? Lah ora sengaja kan ya? Iya. Yo, Mbak Putri. Ya. Pacitan. Ora sida entuk kiuris kuwi aku. Sida wae. Tak transfer. Ayo, capengan, capengan. Piye? Lah iki piye yo angel no. Joget. Amel, amel. Kok meng pisan iki lho. Lah iya, Jeng. Ah, Kok ya duh. gur ping pisan to. Dumeh sing maju Mbak Via gur pisan. Nah. Neh. Neh, neh. Neh, neh, neh. Wes, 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 wes. Kok tuman ki mesti penak to? Batine sing nabuhi. Batine sing nabuhi wis udah apa-apa kok sing njaluk. Ra ya ora apa-apa to. Ora apa-apa. Beri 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 beri. Aku ngono sing demong kuwi kok. Aduh, aku malah ngelingke sing dek nang kene taun wingi. Enten apa to? Eh? Enten apa sih? Panjenengan gak melok. Oh, aku pengen reti lho. Ah. Coba ceritake to, Mas. Rasa geger. Eh. Malah diblakake dhewe. Dadi zaman biyen kuwi to, Mbak. Nggih. Sing taun wingi yo nang kene. Jagane yo nang kene. Jare meh Wis kok wis pucet to kae. Eh? Kok wis pucet ya? Kae ora pucet ke dasare ngono kae. Iya, iya. Jarene meh ngancani malah ngeliyo ati. Jo, tekan iki mau. Gusar atine kuwi. Panas udan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja ngesuk-esuk, aja mepet-mepet. Oh. Ora. Panas udan. Gek ora nek dinteni. Mulakno ki dijeluk jenenge, nek wong loro ngene iki lah ya bingungi. Lah ya kowe iki kudune tanggap ing sasmita. Oh. Panas udan, udan panas aling-aling. Kowe ngopo ngelolor kabel karo dandan listrik apa kowe iki? Oh, cas. Cas kok langsungan. Oh, tak kira. Iya. Cap. Capeng gunung. Sik, tok baleni capeng gunung tak transfer 200. Ora Ayo, Vi, apa-apa aku ayo. sing duwe. Iso, iso. Engko titipke aku. Ora apa-apa aku wis duwe kan. Nak nak ora ngono nyanak-nyanak. Tenan tak transferi capek. Ora apa-apa aku jek duwe. Alah padune gek ora tok silih to. Nek aku ditransferi. Aja gur go top up kae. Top Ora up. aku ora tidak menerima bon kok. Ah. Pokoke endi? Sapa ta sing sing arep nyilih sapa ta? Ayo. Oh, lah nek rombongan mriku niku. Nek kae iki can wis maniak utang. Tenan kowe. Sahabatku. Sahabat-sahabat. Heeh, ngono kok mbiyen nek nyonya aku. Heeh, mbiyen diloki Iya. lumba-lumba ngono mbiyen. Sembarang-barang. Singa laut. Tak wiyak kabeh dosamu nang kene. Saake piyai putri ayune kaya ngono kok. Kandhane. Heeh. Ayu ta kowe iki, Mbak? Pol, Tenan biyen jaman pertama aku roh jenengan kuwi biyo jan. Jan ayu tenan. aja naksir lho ning no. Apa? Jan biyen jaman pertama ketemu Mbak Via ki bobote isih 43 dadi ketok wah ayu tenan. Iya. Saiki begitu. Saiki yo ayu. Lah iya. Nadyan. Nadyan. Lamedon. Ora bisa kumpul. Suwun. Di tembangke caping gunung ditampani kendang pletung pletak pletung. Oh iya. Batangan apa jaipong? Batangan. Dek jaman pletung pletak pledudut. Nah, ya. Ya Mbak Endah. Dek jaman Ki sing nembang Mbak Via versi rock metal hardcore. Weh. Jare iki. Ah, kayak ditampani drum goblok goblok goblok. Halus je. Oh, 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 oh. Diamplas apa piye? Ngono kok wong-wongane kaya grendo. Iya. Jarene wis menang katurutan sing digadang. Oh iya, biyen nate janji, saiki apa lali? Apik, apik. Pokoke nek kala menjeng murung pindah neng Urung janggut. muter. Pokoke nembangmu ngene iki engko gara-gara ya tak jatah ngene iki. Yes, men. Sisan. Sesuk bengi ra metu suarane piye? Oh, sesuk bengi aku Ijen. disindani manuk dares. Neng 300 lho mundah iki nek karo ngeden-ngeden ngene iki. Jare wis duwe. Oh ya beda, nek sing mau ki nada tinggi, iki nada ngeden. Nada ngeden ki agi tumone iki agi weruh iki aku sumpah. Kuwi nang sekolah Iki mula larang. Nada bayen. Kuwi ora nada nada buka siji. Nganti genep 10 ngono ya. Heeh. Neng Alus apa kasar? Alus wong piyaine penjane Mbak Endah Wasita kuwi piyaine lencir kuning alus neng semakiati gandes luwes sarta ngembes. Iya. Matur sembah nuwun lho Kakak. Oh injih injih. Ini kok yo nganggo ngembes bareng. Oh iya persis. So nek sepuh padha. Ning gunung tajadongi saka jepung yen mendung tak silih. Capek. Nek apa nembang genre metal ki ngene iki lho. Heeh. Ngono kuwi. Ngene iki. Terus mosing, mosing. Mosing ki piye, Bes? Mosing. Ngono kuwi. Waduh. Nek nyampluki yoga, Weh, ora apa-apa. Lah seneng nek duan nek dos sampluk. Ngene iki, ngene iki. Ya, ya ngene iki sik. Syukur bisa tempone sing banter. Ya. Ji. Nek ora karo ngeden to? Karo ngeden. 300 kok abrakan Ya sik, deal sik 300 sik. Deal. Ya. Nah, tak bukake rekening pribadi. Ya, tenan lho, awas CEO kowe. kok. Iya. Yo. Maju sikile. Heeh, maju. Tangane mundur. Mundur. Sikile maju tekan masjid anyar kono. Padahal Sikile mundur. Heeh, nah. Sok Superman ngono jare ibuke. ada Superman, Bu. Mbak, Malah Bu. pahlawan masyarakat Bu, kok. nek Superman ki ngene lho, Bu. Niki niki mboten ngagem permen, ming suthok niki. Super tetra. Super tetra. Syukur bisa nyawang ngono iso dadi raja. Sikile diuncalke sikile. Ra iso. Diuncalke. Rene ora ilang. Dando. Ora lampa. Asoy. He he ha ha. La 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 la. La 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 la. He oh eh oh eh oh oh eh oh oh eh oh eh. Oh eh eh oh ah, eh oh eh eh oh ah. Ning saiki. He he ha ha. La la la. La la la. So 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 ikan. So. Nah, ki arep kowe pengen sing kaya mau apa biasa? Eh, Arep sing kaya mau ngeden kaya mau apa biasa? Tambahi 50 ngono. Kowe tak tambahi 500. Tak tambahi 500 kilo. 1000. Oh, anggep kowe padake. Heeh. Padake wong kandel. Lah kuwi mau ki ket mau wi urung di DP blas sih. Nganggo DP aku arep nanggap kowe apa piye? Metode saiki ki cash in room. Cash in room. Lah iki wis ning room kok. Dicepake sik barkote. Keyu barcode-mu mau. Eh, barcode, barcode. Kayak ngono. Engko nek titipke aku nganu, kepotong admin. Ora apa-apa Mbok mbok nggih. ya aja maruk to Mbak Endah. Ora sayang. Ah, Lho, lho. ah. Aku ora kemaruk. Oh, kowe seneng diceluk sayang-sayang apa seneni? Ora, dek dek wedi. Wedi lah karang ora daya apa-apa ya. Tenan tak cepake. Jadi pira mau tak imbui 500.000. Dadi 800. 800. Aku? Non? Aku? Ya didum perkara ngedume wis terserah. Iya. Isih ngeden akeh aku. Aku 80%. Iya wis metu siji percaya iso. Oh ayo. Pinter no. Mau nyoba? Ah, jangan dulu lah. Nanti aja, nanti aja. Saya tak golekke imbuhe. Wak wi wak wi. Santai wae wis gak. Ya. Syukur bisa. Ayo. Kok ora iso? Lho aku Ora ki wong keduman lho alus nek kok. ora nyoba. Eh, Ora keduman lho nek ora eh, nyoba. ning kok nganu barcode iki nganggo nggon aku lho. Walah nyewa barcode kowe kok. Ayo. Ayo semangat. Ayo. Ayo. Nanti. Tenan tak cepaki 500.000. Heeh. Yo. Syukur bisa ngawang iso dadi raja. Kene ora ilang. Gone padha lara lopo. Nggih, Matur nuwun. matur Nggih, nuwun. sami-sami. Nggih, niki saatnya menunjukkan barcode. Bayaran? Oke, anggep ae. Siniin. Mana lagi? Siniin barcode lu. Wah. Tak transfer 300.000. Sing apa? 500.000 tak cash. Ya, wis, tenang. Ngopo to kok do gerok ki? Lah yo nganggo ngeden barang ku mau ki yo telake ora Demen ki lho, Mas. Anu lho. Ya ora apa-apa berarti nek isih gerok ki berarti isih urip. Iya. Ndi kene, ngene barcode. Ning didum sing rata lho ya. Didum sing rata lho. Iya. Ah, jan wis. Ah. Oh, format kode tidak sesuai. Berarti urung rezekimu. Matur nuwun. Oh iya, iki iki. Jajal ngono kowe barcode ra? Aku titip, aku titip. Nya tak kei sing 500.000 sik. Nah, iki 500, Ya Allah, Gusti. Delok ayu. iki 1000. Kok nganceme terus? Iki aku bener muni, iki 500 1000, 500 1000. Alah, jan. Ditampani iso nggo nguyuh. Iki iki wis ready iki. Oh, eh. Oh, format kode tidak sesuai. Terima kasih. Ya, aman duitku. Pageblok dalah. Ora apa-apa ya yo. Iki kena nggone kamar mandi mau lho. Eh kamar mandi sing kurang 500 utang iki. Ayo diangsur. Lah ya carane ling nguyuh separo wae nek kur 500. Ora, rasa nganggo banyu. Aduh, jan repot. Iya. Matur nuwun sedaya mawon. Cah kok. Entuk ya gur iki. Ah jan angger perkara duit kok kaya ngono. Kebangetan ngarani dalange pagebluk iki. Nek aku ah ya ora apa-apa terima-terimake. Ning aku seneng kok ngopeni wong kaya Mbak Vi aku jaman biyen pertama tak temu ki tak kon adus, tak kon keramas. Iya. Yo lah yo bener Ya lah iya adus keramas kuwi men resik ngono. Iya. Iya. Ya, sithik dang padha ratana. Iya. Lakone diterusake. Oh iya, Mak. Heeh. Gojek nek kakean ra penak sithik ya kurang. Iya. Kirim pate kasih kanggo para pepunden dalang karo konjuk almarhumah Ibu Manten. Heeh. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para punden dalang saknuswantara, khususon almarhumah Ibu Manten ing Gogek Girirejo Ngablak Magelang. Al-Fatihah. Amin. Ayo tak dherekake, Pak. Ayo. Wah, iki suaraku saya iso saya gedhe iki kok. Tansah marmamoring sukma sinukmaya winasya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambunganing warana tarlen saking liyap layaping ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati. Ing tan kang ingkang wis manjing aning gupit sanggan sangarup nanya gandaka caping kemapon ing alun-alun negari ing Astina nenggih Sang Rikana Pati Harya Sengkuni ngawis sanjaring para sata Kurawa pating bleber pating pecicil pating petakil mbel kaya dahana.